nerusakan keterangan jero sing wingi. Wa ayyusabba al-ma'u alaihi awa ayyasubbal ma'a alaihi talazan. Kesunatan-kesunatannya ngedusi mayit. Wa ayyasubba lan yento ngesorakan sapa wong sing ngedusi al-ma'a ing banyu disorakan siramakan ngalaihi ngatasi mayit salatan kelawan ambal kaping telu. Wasunnatu utai sunate cara ngedusi mayit iku antakuna yento ono opo al-ula gebyuran pertama niku sekojur jasad walaupun berapa kali cidukan iku antakuna yento ono opo al-ula gebyuran pertama aniku binahwi sidrin kelawan den campuri godong sidoro. Nek cara teng mriki mungkin go kiase godong kelor. Wasannya tu tawi gebyuran yang kedua iku muzilatun banyu sing go bersih dari bekas godong sidoro tadi. Jadi godong sidoro dibebak lembut campurakan banyu siraman pertama siraman kedua banyu sing nggo ngilangi gebyuran godong sidoro watali satu utawi gebyuran yang ketiga iku bimain kelawan banyu kerohin kang mulus tanpa campuran banyu biasa. Ay khalisin tegese banyu kang mulus tanpa campuran, khalis mulus fiha ing dalam salisah. Qalilun ngapa mengarep. Qalilun tur sitik min kafurin. Saking kapur barus. Kebiasaan ketiga banyune ditambahi kapur baru sitik bae nekaken dadi ngrusak tohir mutohireng banyu sitik kekwe mau bihkai sulayu koyiru kelawan sekiranya orang merusak merubah ngowai apa kapur alma'a ing banyu tersebut kapur baru sarpe alasannya nopo li anna raihatahu kroteman setune ambuneng kafur barus iku tabrudu bisa ngusir bisa nolak apa raihah alhawa maing gegermetan binatang cilik apa semut apa-apa sing cilik-cilik niku lunga. Wayukrohu tarkuhu wayukrohu lan dan makrakan apa tarkuhu membiarkan kafur artinya tanpa nganggo kafur tarkuhu niku ninggalaken wayukrohu lan dan makrakan apa tarkuhu ninggalaken kafur barus banyu sing campuran kafur barus niku sunat nek ninggalaken itu dadi makruh karpengoten. Pakal jalan kecoba bikolilihi kelawan sidikeng kapur barus opo kasiruhu akeng kapur barus nekaken kapur barus ya dadi ngerusak sifat-sifateng banyu fakot yoga jiru mongko teman-teman ngerusak opo kasiruhu akeng kapur barus alma'a ing banyu tadi takjiron kelawan rusak kasiron kang akeh illa ayyakuna kejaba yen to ana apa kapur iku solban mlontho atos blindian maka pala ya duru mongko membahayakan apa kapur sing solban mutlakon kelan mutlak ulanten kapur ajaib niku
Ken semotor merek niku campurane kapur barus. Saiki walau goyaro lamun ngrusak apa kapur barus karena terlalu akeh halma aing banyu. Kegen boten syarat. Walau goyaro senajan ngrusak ngowahi apa kapur halma aing banyu senajan ngrusak niku dimaafkan dalam hukum. Contohnya kaya banyu campuran kaporit. Iku banyu pam kadang-kadang dicampur kaporit dari aslinya sana. Asal itu sitik, mboten apa-apa, tidak terlalu banyak. Yang namanya benda yang mencampuri banyu ada dua. Satu campuran yang sifatnya mujawirah, ada campuran yang sifatnya mukhalathah. Mulane kaporit sing dicampuran kenang banyu pam asal itu tidak terlalu banyak itu tidak mengganggu tohir mutohirnya banyu karena tercampuran sing mujawirah berdampingan buktinya nggak dinebakkan kaporit ini ku turun kendek nang isor niku jenenge campuran sing mujawira. Angger campuran sing mukhalata banyu taros dicampur namare banyu sember niku campuran sing mukhalit mukhalitatun. Lah itu berbahaya. Mulane anak kiai ngomong kuwi banyu pam kuwi ora kena nggo wudu sebab kadang lah dicampuri kaporit. Kenuke orang ngaji kitab kuning gue atau ngaji ini mungkin anu orang temenanan tidak memahami bahwa cecampuran maring banyu niku bisa warna loro bisa mujawira itu keden bat apa ya kerung mlebu wae. Kan sebab kerung mlebu kuwi wae. Kerung mlebu. Awes. Itu yang perlu kita pahami. Sampai detik ini tesyonten kiai sing melarang wudu karo banyu pam. Alasan ada campuran kaporit atau campuran-campuran yang untuk menjernihkan air. Kiai niku kurang paham fikih. Sesuatu sing nyampuri maring banyu niku naloro. Nomor siji mujawirah berdampingan nyatanya bisa meneb. Yang kedua mukhalithah memang campur total tidak bisa terpisahkan tidak bisa meneb. Contohnya banyu sember dicoki banyu tars niku abang kabeh niku campuran sing mukhalithah. Nek bentuk campurane mukhalithah memang dadi rusak keutuhane banyu sing tahir mutahir tahir suci mutahir untuk bersesuci. Walau ghayyara senajan rusak apa kafur alma'a ing banyu itu dimaklumi falaya duru tegese tidak berbahaya ngarepe. Alasannya li anahu kontemen setunai kapur sing campur karo banyu niku iku mujawirun berdampingan tidak memadu satu paduan mboten mujawir fahadihil khosalatu tai ikilah biro-biro gebyuran biro-biro padusan asalatu kang telu iku khoslatun dianggap disebut
satu adusan wahidatun kang siji. Pertama mau banyu sing campuri godhong sidoro. Kedua banyu sing go ngilangaken godhong sidoro nang nang raganing mayit. Ketiga banyu sing mulus tanpa ada campuran disunatkan dicampuri kapur baru sidik. Niku namanya baru satu adusan, belum netepi sunat, baru satu adusan. Waktu makan bahwa hadihil wasalatu kila piro-piro gebyuran atala tukang telu iku waslatun wahidatun disebut adus sekali. Li anal ibrota kata maksudnya ibroh perhitungannya iku innamahya bilati bilma ilkarah innamahya angin teman setunya ibroh iku bilati kelawan gebyuran waslah niku bilma iklan banyu alkarah ikan mulus tanpa ada campuran. Wayusanu lanten sunatakan apa faniyatun adusi ngadusi mayu ping ping pindo artinya ini kita ngomong nah tiga kali banyu itu tadi pertama nganggo banyu sing dicampuri godhong sidoro. Setelah itu banyu yang kedua nganggo ngilangkan godhong sidoro sing pada tememblek nang ragane mayit. Yang ketiga banyu sing mulus tanpa campuran apa-apa disunataken dicampuri campur baru kanono kapur baru niku baru sepadusan disunataken untuk dua kali dan tiga kali wata wayusanu lan den sunataken apa taniyatun adus yang kedua kalinya wasalitatun lan adus yang ketiga kalinya kadzalika kaya mengkono yusanu taniyatun wa salisatun fal majmu'u tai kumpulane dari kesunatan yang ngadus mayit ikut tisngun dadi ping sanga telu ngadus mayit sunate ping pindho dan ping telu niku berarti dadi ning sangang banyu telu kaimatun min darbi ikut disngun sangang gebyuran kaimatun kang dadi patokan kaimah ngadeg patok min darbi salatin saking ornaning telung gebyuran fitalatin in dalam telung rambuan li anal gosalati jamak mu'ana salim batin gelam dinasok ilaka hindatin fafadhuhu munik li'annal gosalati holakos samawati wal ardo batin holakos samawata wal ardo sebab niku jamak mu'ana salim batin kenati fathah wadon niku ora gelem nang dhuwur, wadon tetep nang isor, muanas niku wadon. Li annal wasalati krana temen sing pira-pira adusan atalata. Kang telung rambuan iku mustamila iku mustaminatun mengku ngala salasatin ngatare telung gebyuran. Lakinil ibrotu niku adat istidrak lakinna niku akhwata inali inna anna lakinna langal ka anna aksu malikana min ngamal inna wakhwatuha penggawani niku nasobakan isime lan ngerofaakan khobare inna zaidan ko imun nekana selawane inna nekana niku tarfa'ul isma wa tansibul khobar kana zaidun ko iman inna zaidan ko imun beda-beda lakinil ibratu tetapi nanti pemilangannya bisa lati kelawan teluknya mau alati yosalas bisa lasi bilma iklan banyu
Iku bilma iklan banyu al-karrah ikan mulus tanpa campuran. Walhasil kesimpulannya anna adnal kamali teman setune rendah-rendah yang kesampurnanan sempurnan yang paling rendah iku salatun ping telu serbat ganjil wa akmalu te sempurnan yang kamal kesempurnan wa akmalu te sempurnan yang adnal kamal atau kamal iku disngun songo wa osatu wa osa wa osatu hute pertengahan yang al kamal iku homsun lima osab guna topi do wa khasilu hute khasil yang ngedusi majid pasilu huku wa khasilu hute khasil yang ngosun majid iku anna akmalahu teman-teman sempurna yang ngosun iku ayak sula yento wasala yak sulu yento ngedusi sopawang maring mayit atau dikemab di madyul iku ayo salah yento den dusi apa mayit bima in kelawan banyu malihin malih niku manen rodo asin malihin kang asin konten-konten manpangate juga li annal ma'al azaba li annal ma'al krotom si banyu al azaba kang tawar kang anyep kang tawar iku yusri'u bisa iku yasru'u dadi cepet ilaihi maring majid opo al bala rusak yang majid jadi yang banyu semua sin itu gak ngedusi majid bosoknya mandan suwe tapi justru banyu sing tawar banyu sing anyep niku cepet banget bosokakan ragane majid sifatnya malikin sifatnya banyu baridin kang adem malikin baridin li anahu kata maksudnya banyu adem baridin iku yasudu bisa nutup al badana ing pori-pori badan illa li hajatin kejaba kronono hajat kabardin kabarudin atau kabardin kaitannya musim adem maka dia ngerti bil gosili klan wongka ngedusi wawasakin fayus hanu wawasakin banyu wasah niku bila kata ini kalau kalimat itu ono nyentil nang kono baku temen wasakun mana nih kotoran dan bon kula lepasakan fayus hanulan den angeti apa maun kolilan kelan sitik apabila lang daerah terlalu dingin kaya nang Wonosobo ya podo mawon wong mati kaya wong urip kok sing sering teko mang akan kita tulis apa rung disit al mayyitu yasuru kama yasurul al mayyitu yasuru al-mayyitu yas'uru kama yas'urul hayyu il-hayyu wong mati niku duwe rasa jere aku dek kerung pernah mati nek ora percaya ngono ke mati disit tek ciwit kerasa pora al mayyitu yas'uru kama yas'urul hayyu wong mati niku nderasa lan duwe perasaan sebagaimana rasa lan perasaane wong urip mulai ngedusi mayit sing alon-alon jadi kosoki karo suket kaya ngedusi kebo sana punya rasa dan punya perasaan
Bismillahirrahmanirrahim. Tum di sini ya. Kala ngedusi fi khalwatin ing dalam tempat sepi. Jangan nonton tempat terbuka. Sing layat kulo kang ora iso mlebu sapa? Wal layat kulo ora kena mlebu ha ing khalwat tempat sepi sapa ilal ghasilu kejaba wong sing ngedusi. Paman lan wong sing batiri yo inu kang nulungi membantu sapa man ho ing ghasil. Adapun baguse sapa sing berhak ngedusi mayit ben pengerti sopan santune cara ngedusi mayit. Wa waliyul mayiti utawi waline mayit bisa wong tua, bisa kaki saka bapak dan seterusnya wali. Wa huwa ya wali iku akrabul warasati. Wong sing paling dekat nanggon hubungan ahli waris atau warisan. Wal aula an yakuna al ghasilu tatasaqafin. Zaman biyen sikis nang omah kabeh. Wal aula tetara kang lebih utama iku yakuna yen ta ana sapa al ghasilu wong kang ngedusi mayit aniku tatasaqafin ana ing ngisoreng payon. Dadi sunate ana atape ndure. Lianahu kota mensutunya tata sakaf atau sakaf iku astaru luih nutupi maring pengedusan mayit. Kadangkala mayit didusi dirubung musiki mbora ibu-ibu meling ngerubung buatan kena nek dudu mukhrime jaman bian mung digrugupi jahit kena dicekel dijarite kena ngong-ngong-ngong iki pada-pada yang cerungu pada deleng mayit didusi. Niku kurang sae. Mulai maine ngedusi niku nanggon tempat sing wonten atape. Wayakuna lan yen tono fi komisin badin wayakuna lan yen tono sapa mayit fi komisin ing dalam baju kurung balin kang bodol atau kang pedinan. Jadi ngedusane ora langsung maring awake. Nggo kain, nah kainnya sing digebyur. Sunate kaya niku. Ai khalaqin bi fatrateni khalaqin. Wa sakhifin tegese sing lemes tur tipis. Wa sakhifin ai raqiqin. Lemes tur tipis. Likilatil ajli al ghasli krana sitikeng songketane nam-namane tipis. Carilah kain sing kaya niku. Nggo ngrukupi mayit sing agi didusi ngedusane banyune teng napa siramaken teng dhuwure kain niku. Aja beli cincin saya kaya beli go. Yanahu kota mansatune niku wau komisin balin atau kholakin iku astaru luwih nutupi lahu maring mayit wa alyakulan luwih pantas layak ngedusane kowe mung ngalam murtafiin ana ing nggon sing dhuwur. Kalau ke nggone blabak jadi blabak nang dhuwur alatane li ala yusibahu supaya ora menimpa ho ing ghasi apa ho ing mayit apa arasa sucep cepretan cepretikan sing mental mengdhuwur. Saran banyu misar bok mental mengdhuwur untuk terhindar dari cepretan pantulan-pantulan banyu sing tiba mengisar mantul mengdhuwur nangi awak yang mayit. Li ala yusibau supaya orang mengenai hu ing mayit apa rasasu cepret-cepret dari bawah. Wa ayu jelisa lan jenta ngalan mutafe birifkin al ghasil ngalan mutafe birifkin wa ayu jelisa lan jenta njago ngakan hu ing mayit sopal ghasilu wong kang ngedusi ngalan mutafe ngatase tempat sing dhuwur glenjagong nas birifkin kelawan alon-alon ma'ilan halame am lengkung kolilan akhlasitik
ila waro ihi maring arah mburineng mayit. Jadi dicakar karo tangan kiwa, jempolnya nanggon tenggon kucir dan ini kok menyakak gitu. Wayato uyaminahu wayato anengarap anyaan wayato ala yento nyelehakan sebuah ghasil wangkang edusi yaminahu ing sisih tengane mayit. Oke, berarti tangan tengene sing nyagak gitok ngalakati pingatase pundaking mayit wa ibhami hilan kelawan nanggo jempoleng ghasil. Niki jempole disukna nggon nggon kucir nggon nyekeli gitoke finukrotin ing dalam legok-legok niku sinang gitokmu legok niku jane nggon ing kucir niku nukro finukroti kofahu ing dalam legok-legok kaneng gitokeng mayit. Kenapa kok cara kaya niku li ala yam li ala tamila raksahu konggota ya bismillahirrahmanirrahim li ala potamila mesti yamila niku butuhnya apa raksahu apa raksuhu banyak juga dalamnya napa sorope kurang tepat. Li alla yamila yento mandan mereng apa rok suhu mereng apa rok suhu sireng mayit mandan deng tenglengaken sebelah wayan sudulan ganjel sapa ghasil dhahrahu dhahrahu ing kekereng mayit diganjel biruk batihi kelawan dengkule ghasil tumana dengkul tangan ing nyekeli kitoke mau tangan singki wengko ngosoki eniku jadi kaya seperti di bangku diganjal biruk pati kelawan dengkule ghasil lawa seru juga jauh keliwat ghasil mayit lawan dengkule ghasil al-yumnakang tengan wayumiro lan ngelako akan jalan akan sapa ghasil yadahu ing tangane tangane ghasil wong sing ngedusi al-yusro kang kiwa tangan kiwa ini kunggu ngosoki mayite ngalabat nihi ngatasi wetengeng mayit bitahamuli kelawan rada ditekan tahamul sampe dipetelaken bitahamulin kelawan ditekan yasirin kang sithik kaceken menen mangatik roli sartane bolak-balik tangane nggo ngesoki liyakhruja mandan ditekane kuwi mau liyakhruja supaya metu apa mas sesuatu fi kang ana ing batnuhu ben mandan kon metu cerita ben metu napa niku lendir-lendire dan bagainya rodok ditekan sithik mak kowe mau minal budo lati saking klenter-klenter sumayu deji anhu tumuli yen tong ngiringaken merengaken diringaken sapa ghasil wong kang ngedusi ing mayit diringaken ngala qafahu ngatasé kito keng mayit bayak silang atau pean kabeh lan nyentong gebyur sapa ghasil sing gebyuri wong liya sing mangku sing ngosoki pikir katin kelaman gombal malpupatin kang den blebedaken ngalayasari ngatasé tangan kiwane ghasil di saat kapan ngoten niku di saat bersih sawataihi ing anggota elek lorone mayit bentuke kubul lan dubur niku sawah sumayul kiha alkoyo kitumun ini bahkan dibahkan niku ngerakan jadi kan sopo gosil haeng
Al-Qayul kini kemanane mendekatkan dari tangan ini ku nang kubur atau dubur. Haing napa niku wayalukunge. Sumayul kini ku jadi kuni kunci retakan dani. Sumayul kita mulin ciretakan sopo sopo kosil hu haing malpu pakhir koh. Wayalufalan yen tom debetaken sapa ghasil khirqatan ing gombal ukhra yang lain. Dadi gombale sing kon nyempal iku gak nek wis nggo nganu napa niku kumpul tubur diganti gombal sing anyar diblebetaken tangan kiwone ghasil. Yulkon iku manane mbuang. Dadi tangan kiwa sing wis diblebet kain wis nggo nyewoki si mayit kubul tubure niku kon dibuang ganti sing anyar kalpe ngeten. Sumayul kia temuni yen tom buang, buang niku ganti, buang sapa ghasil ha ing khirqah malfufa. Kemudian wayalufalan yen tom blebetaken maning sapa ghasil khirqatan maring tangan kiwane ghasil wong sing ngedusi khirqatan ing kain ukhra yang lain ngalaya diingate tangane ghasil ba'da ghasliha ing dalam sawise nyiram atawa nggih nyiram grujuk maring sawataihi ataupun khirqah sing malfufa pertama bimain bimain kelan banyu panahu asnanin lan sepadane asnan niku manane padha karo sabun. Wayu divu asnanahu ngono sing gedhe. Wayan divalan yen to bersih sapa kosil asnanahu ing pira-pira untuning mayit. Waman khir masjid waman khir waman khirai gilan bolongan lorone irunge mayit. Niki tutek-utek. Untuk yang itu bersih mulanya waktu ditenglengakan raine ben banyune orang lebut teng-teng. Bayati kalimat man khorai man masjidun man khirai iku ngalam alawas di masjidin man khirin tutup man khor tapi man khir bolongan iru kharqal anfi ing bolongan ing irung sumayu di ala bebar rambung ini ku terus diwudoni bar saarepe didusi mau diwudoni disi sekali lagi wudu niku sadrunge sadrunge adus artine wong urip kan kaya niku tamat madoh terus istinsak dadi wudu niku mayit pun dikemoni kanti dibersih untune juga dibanyoni irunge niku padha perkara sunat ing wudune wong urip. Dadi anane wau untu dibersih sarana cara wong uripe niku nggo kekemu setelah itu bolongan irunge nggih dibersih dan niku terus diwudoni. Sumayu diatemuli mudoni sapa ghasilu ing mayit padha bekaro kal hayi kodene wudune wong sing urip termasuk wamin sunatil wudu termasuk sunat-sunat wudu adalah al-madmadatu berkumur wal istinsaku lan ngisep banyu maring irung. Kesunatan itu untuk orang hidup pun diterapkan pula nanggone kesunatan mudoni mayit mayite cangkeme dikumbah mandan mereng ben ora mlebu maring tengkok banyune ben dredeg terus irunge gitu amboni banyu kali centik diutek-utelaken padha bekal haye kodene kesunatan kekemulan ngisep banyu maring irung sadurunge wudune wong urip pon suma. Niki arep ngedusi niki nembe. Sumayasiro sahu, sumayasiro tumuli nyiram ngarto penggeran yang sila yen to nyiram sapa wasil rok sahu ing sire mayit. Walik ya tigi, rok sahu walik ya tahulan uwak. Peng mayit binah visidrin kelawan upamane godong sidoro.
Bon waya waya srohalan yento jungkati sapa ghasil sa'rohuma humane balike sa'rohuma lihyatain uang loro godhek cara terambien waya yo anggen jungkati waya sroha lan yento negawe mutangati wayusarika wayas rohalan yenton jungkati sapa kosil sa'rohuma ing rambuteng niku rok sahulan lik yatahu rambuteng siraing mayit nan rambut jenggot atau godek godek lik ya entalat bada lamon bundet apa sa'ru dijungkati bimustin kelawan jungkat wasi'il asnani kang amba gigine dadi jungkat sing gedhe niku sing arang jungkat ana sing lembut ana sing arang separo lembut lan nganggo sing sing gigi-gigi ning jungkat sing arang Bismillahirrahmanirrahim dijungkati biripin klan alon-alon jek banteren pengantan sing kebedul ngolara maite krasa Wayuratu al muntatibu min sa'rihima. Wayuratu lan dikembalikan opal muntatibu rambut kang bundet sing katut nang jungkat aja dibuang. Min sa'rihima saking rambut sirah mayit, rambut sirah lan lihyah godhek, sirah lan godhek yang mayit. Dikembalikan ilaihi maring mayit ya sok nang kono nggon rambut itu selu-selaken. Hal itu nutban kelawan sunat dikembalikan ilaihi maring mayit nutban fil kufni ing dalem jeroning kufun. Dijungkati terus seumpama diketoki kukune ndak masalah. Engko ketokan kukulan rontokaning rambut atau mungkin dengan saya dicukur ben keton mandan ora gembyang-gembyang boleh asal dilebokna nang kufune fil kufni dalam kufun wis nang kadung kebuntel ternyata kurun dibalasna ya dibelokna dikubur au awil kubri atau dilebokna nang luangan kubur wa amma dafnuhu walau fi ghairil maqbarah fawajibun kal wa amma dafnuhu utanapun mendem rambute atau kukune mayit walau fi ghairil qabri senajan ora ing dalam luang kuburane iku wa iku fawajibun mongko wajib uki rambute mayit ya kayanu kukune mayit ya mungkin agi urip atau agi nembe mati mikimu diketoki dan sebagainya iku kon dikubur aja engko kenang-kenangan ke rambutin buahku candalan ulawang wajib ngubur rambut atau kuku sing potol dari mayit itu tadi di saat potolan itu di saat mun kadan mati nek potolnya satu dungnya mati mboten perlu badannya wong terus cukur nang salon bar cukur balik ke rumah mati rambutnya digolet ke nang salon bukan rambut itu rambut atau kuku sing potole selesai mati baik diketoki secara sengaja ataupun potol niku wajib dipendem apabila kadung keprucut ora mlebu ora dilebok nang jeroning kufun ya dibareng nang dikubur atau mungkin kuburan dirugi ke sana mau kelalen sing ngedusi wajib dikubur dipendem nang sebelah ndi lah. Artinya kesimpulannya bahwa anggota badan mayit walaupun itu bentuknya rambut ataupun kuku yang potolnya atau dipotongnya setelah mati kok kelalen ora di balok namaring jaran kufun keporora dilepok nanang luang kuburan ini wajib dipendem terpegang itu iku wajib pun mongko wajib hukumnya mendem rambut atau kuku kasakiti minal hayi kasakiti kewedene perkara kang ambrol minal hayi dari wong urip ida mata ngaki baula
kecuali ambroleng kuku ataupun ambroleng rambut niki tambahan keterangan atau nembe ngetoki kuku atau nembe diketoki nang putune ke rambutnya dicukur berke komati giak gitu. Lain itu pun wajib dikubur. Nah kiri kasakiti ke dene rambut atau kuku kang ambrol minal haji idamat tadi kaya mati sabal haji akibahu in dalam sause ngetoki kukunya atau rambutnya. Angger jaraknya masih dekat itu pun wajib dikubur. Bok medeni putune. Semaya silat tumeli yentang gebyur ngedusi sapa ghasil sakahu ing sisih badan yang mayit al aimana kang tangan bagian tangan dulu pada bakar wong urip terus sunate bagian tangan dulu biur. Setelah itu yang kedua bagian kiwa sunate wong atau saya mau ngurip pun kayak niku. Sumal aisyara atau apa maring maaf mulai ya jidu sumal aisyara atau mulai sisi yang kiwa sumal yakhrifu ila ila sikihi al aisyara sumal yakhrifu tulip temuli gak harapan niku menceng atau ngalih sumal yakhrifu temuli ngalih sebab wasil ngaliakan ho ing mayit ila saki maring sisi yang mayit al aisari kang kiwa fayak silu mongko ngedusi anggaran ya fayak sila mongko yentong ngedusi sopo khosil sakkohu ing sising majid al aimana kang tengan mima yali kofahu mima saking anggota badan yali kang ngiring opo ma kofahu ing kito keng mayit berarti bagian kito ke bawah bagian tengan semayuh kripulan ila saki sumayub tumuli ngalih pindah sapa kosil ho eng mayit ila sakihi maring siseng mayit al aiman ayat silu ala syarif poke bagian tengah ngarep buri setelah kedua bagian kiri ngarep buri ini buka rapi ayat silu ala syarif kadalika mengkono seterusnya mustahinan halawang amrih pitulungan atau amri dibantu jadi wong dia sing gebyuraken sing mau sing tangane diblebet niku wau kon ngosoki pidalikan dalam mengkono-kono kabeh kuli hias kabeh dalik binafisi drin niku diulang perinciane gebyurane niku pertama binafisi drin kelawan upamane banyu sing dicampur godhong sidoro sumayu jilau kembali ke depan sumayu jilu tumuling gebyur sapa wasil ho eng sidoro niku wau sidrin bimain klan banyu min farkihi bifatkil fa wasukini roh ae wastir roh si min farkihi saking tengahing sirai mayit lafal farki bifatkil fa iklan dan fatka fa ae wasukini roh far ae wastihi tegese tengahing mayit ilakot dan tengah niku saking budel ke bawah min wasti roksihi ila kodami niku tengah awak niku wudel ke tengah ini di tengah sirah niku bun-bunan saya ulang lagi sumayu judu bimain min farki saking separo separo ning mayit ay wasti roksi tegese separo ning sirah mayit ila kodami tumoko maring sikile mayit sumaya ummahu temuli yang tomeratakan sebuah gosil hu ing mayit kadalika kaya mengkono-mengkono malkur meratakan bimain ngelan banyu korohin kang mudus tanpa campuran lakin fi balik keterangan tadi depan lakin fi tetap ini ku tetepin dalam korohin kolilun utawi sitik kolilu kafir nanti sitik yang kapur barus disimpulakan wadil wasalatu utawi inilah piro-piro gebyuran iku waslatun wahidatun disebut adus sekali padahal sunate ping telu sampai ping lima sampai ping sanga wayunda burung apa namanya wayunda pulan ten sunatakan apa ala yang dura al ghasil wayunda pulan ten sunatakan apa ala yang dura yang tauran ningali orang deleng sopal ghasil wong kang ngedusi walaupun wadon wadah wadone lanang wadon tapi ada hubungan muhrim ora kena ndeleng hukume sunat min wari aurati saking sakliyane ngorat ing mayit
ila kodrol hajati kejaba ing ukuran yang kebutuhan cara ngedusi ya matane kudu ndeleng mbok kliwat ama auratuhu tai anapun ngorate mayit iku payah rumu moko haram apa nadru ndeleng kalau memang itu bukan muhrim-muhrim juga warna-warna ilaiha maring ngorot wayunda bulan yento den sunataken wayunda bulan den sunataken apa ayu ghotto yento den tutupi apa wajhul mayiti wajah mayit pihir kotin lan gombal min awali wajhi saking pertamane den serahaken yang mayit ngalal muktasali ana ing tempat padusan wa ala ya musa sayan min wari aratihi wa ala ya musa lan yenta ora menyentuh sapa ghasil sayan ing sesuatu min wari arati saking sadane ngorote mayit illa bihir qatin ketu nyentuhe niku diblebet karo karo gombal tangane iki kabeh sunah walau kalau jabat al-kusri lawis didusi dari metu taine kepri bagi ya sebab dusen itu adus lin natofa adus yang mayit bukan lirafil hadasil akbar tapi adus yang mayit itu lin natofa untuk bersih najis-najis yang ada di tubuhnya sang mayit sebab manakala tubuhnya yang sang mayit anak najis yang ngerti sonatin itu jadi mudan sah apabila terjadi keluar sesuatu yang keluar dari tubuh mayit adalah napa najis bila keluar dari kubul ataupun dubur walau koro jalan lamun metu minal gusri walau koro badal gusri dan seseden dusi opo najun najis maka wajabat mongko wajib opo izalatuhu ngilangi menghilangkan najun itu tadi kalang dika hoeng nikuwau lau koro ja sopal kalyubi alasane leh sikhati sholati bendati saing nyolati ngalai ngatai mayit mayit manakala tubuhnya ada najisnya maka nyolati neng mayit jadi mboten sah goleti suceni najise setelah keluar berdi dusi wis mulai dikupun kok metu kotorane niku wajib diganti kupune ganti kupun sing anyar alasannya mayit niku nek lagi disolati kudu tubuhnya harus suci semua tidak ada najis yang nempel di tubuhnya alasannya ku Imam Al-Qayyubi lisihati sholat ya aleh anan yang tubuh mayit wajib suci niku untuk ngesahakan nyolati mari mayit tersebut walaya jujulan ora wenang opat ayamumun ayamumi walaya juju taya mumuman ngala badani najasatun walaya juju lan ora wenang apa taya mumuman taya mumengpo ngala badani ngala badani mayit naya mumi najasatan ing najis ta'adharokang angel apa izalatu angilai najis artinya walaya juju unjur dadi ora sah ora wenang apa sholat tu nyolati ngalih ngatai mayit terkerusakan garis ide tambihun nabbaha yunabiyu tambihan pepeling bahasa mentarengnya warning kalau ya subal ma'ing kana min babi kotola bahwa mutang dohoni kubab kalimat bahwa kalau terusakan rampung faslun akallul kufni batas minimal yang ngufuni akolul kufni utawi sidik-sidike batas minimaleng al-kufun ngupuni mayit iku saubun satu lembar kayak bungkus kembang gula kena poncot-poncot rampung cukup niku minimale yang penting menjadi sah kufunan mayit wis kayak kembang gula baik kain mayit sonandura itu lipat-lipat kena pontot-pontot tengah dijirat ben aja njebut sambungane. Niku cukup iku saupun satu kain ya umu kang bisa meratani nutup apa saup ing mayit adapun akmaluhu. Wa akmaluhu te sempurna-sempurna ning kufnu bungkus mayit
lirojuri tumrapeng mayit lanang iku salah sulafa ifa telung lembar. Lembar pertama nggo sarung, lembar kedua nggo klambi sing dipolongi kene iki, sirup. Kan kaya klambi. Lembar ketiga yang untuk membungkus keseluruhan iku sempurnane ngoten. Wa akmaluhu te sempurna neng al-kufnu bungkus mayit lirojuli tumrapeng mayit lanang iku talatul fa'ifa ana telu pirang-pirang pira-pira lembar telune pripun siji nggo nyarungi nomor loro nggo nglambeni ditekuk saking bolongan berusakan blus kaya wong kudanan kaya nggo plastik kan dibolong nggo ndas. Yang ketiga, keseluruhan dong dari ndas sampai sikil itu lembaran yang ketiga yang terakhir. Pontos sana, pontos sene, tengahnya dijirat mengganti megar, mengganti ngorate keton. Walaupun tinggal di kelambi mau nang jerone, niku cara yang sempurna. Adapun mayit wadon walil marati. Utawi sempurna neng bungkus mayit lil marati ngatope ngoten. Kadwe mayit wadon iku komisun baju kurung wis lembar wa khimarun lan kerudung tutup sirah wa ijarun lan nyamping mau tambah kemani kesempurnane komis baju cara-cara pocambinya baju kurung, baju kurung ya kira-kira sedengkul lah bolong itu selup. Terus kedua lembaran kedua niku kerudung nih, dikin tanah kentong ngelepok namarin baju kurungnya kenana bolongannya kelambi baju kurung. Dua wa izarun dan nyamping jarit bagian ngisor walau papatani rong lembar mayit wadon kita gini di loro telu papat lima limang lembar uripe yang teng-teng nama wadon mati ini mangan biaya sempurnanya itu ya. Cukup dibuntel kayak kembang gula ya kan nangis. Berukup-berukup, pontot, jirat, terus kena gawa. Cuma ini sempurna. Lil mar'ati wa lil mar'ati lan sempurna ini ngupuni kanggone mayit wadon iku komisun kan satu lembar nggo baju kurung. Wa khimarun khimar niku tutup sirah. Innamal khomru wal maisir wal azlam khomer niku sesuatu sing nutup akal. Maka bahasanya Quran itu sangat bahasa yang mudah dipaham. Innamal khamru angin pestine. Makanan minuman apapun saja sing nutup akal wal azlam wal dasarnya ikurit sun. Mulanya orang sing ora paham Quran endi ayat sabu-sabu. Orang nana inama sabu-sabu ini betul nonton. Di ayat sabu-sabu, di ayat ekstasi, dan di ayat dan sebagainya. Yang penting apa saja entah itu benda padat ataupun cair yang bisa nutup akal. Bahasa Qur'annya khomrun. Khomrun itu tutup. Karena sing bisa nutup akal, iku ridzun berini. Minamali syaitan, minamali syaitin, syaitan. Dan ini khimarun tutup sirah. Nomor si komisun baju kurung, yang kedua wa khimarun tutup sirah, yang ketiga wa izarun dan nyamping jari yang diblebetna sewudal mengisor, terakhir setelah itu wa lafafatanilan long rong gubedan atau rong lembar gong gubedakan dan baru diponcot.